Yuk. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa usulihi wa furu'ihi wa ila hadrati Syekh Muhammad Nawawi Al-Bandani wa ila hadrati syekhina wa masyayihina wa ila hadrati abina wa ummina bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hada utawi iki iku fasulun ana pasal suwiji syurutu idza'il hajari utawi pira-pira syarate nyukupine pira-pira watu. Nyukupine sesuci nganggo watu. Iku samaniyatun ana 8. Di sini akan membahas tentang cara bersuci dengan batu. Cara bersuci dengan batu. Kita tahu bahwa alat bersuci itu ada kalanya air, ada kalanya batu. Selain itu tidak. Nanti batu wama fi maknahu dan sejenisnya. Di sini dinyatakan bahwa batu itu diarani alat gawe sesuci mutahhir al-mukhaffif. Alat bersuci yang nanti meringankan saja. Ngenteng ketok. Asline lho ora resik. Tapi akan meringankan dari kadar najis tadi. Nek banyu jenenge al-mutahhir al-muzil. Alat bersuci sesuatu yang mensucikan, yang bisa menghilangkan dari najis itu. Nah, dimana kita tadi tahu bahwa alat bersuci itu mencakup dua, yaitu air dan batu, maka dibahas batu bisa digunakan untuk bersuci, bisa digunakan untuk mensucikan dengan syarat 8. Yang pertama dibahas ayyakuna yen to ana apa hajar ana iku bi salasati ahjarin kelawan telu pira-pira watu. Pertama harus kita tahu bahwa bersuci dengan batu itu harus dengan 3 batu atau dengan 3 sisi batu. Enggak boleh cuma 1 batu walaupun ini wis resik. Pokoknya 3 batu atau 3 sisi batu. Jadi ini batu ini siji tapi rodok gede ditutulno sisih kene. Enggak bisa suci. Walau hasola al-inqa biduniha. Walaupun bisa suci dengan di bawah 3. 1 kali bisa. Kadang air sudah terserap. 2 kali bisa, tidak sampai 3, tapi 3 ini menjadi syarat. Pokoke kudu ping 3 senajan ping sepisan wis iso ngresep banyune pipis. Ngono. Ngendikane Kanjeng Nabi waliyastanji bitala tati ahjarin. Ngendikane Kanjeng Nabi bahasa Arabe waliyastanji bitala tati ahjarin, becik sesuci nganggo telu pira-pira watu. Jone kene seandainya 3 kali kok hurung resik, wajabat az-ziyadah ngalaiha. Ping 3 kok hurung resik berarti tambahi ping 4. Ping 4 resik ping 5. Maksudnya nek iso digawe ganjil, ngono lho. Sunate kan ganjil. Wa yusannu al-ita.
Minimalnya telu. 3 itu minimal, baik sudah bersih 1 kali atau 2 kali. Adapun 3 kali belum bisa bersih, maka wajib ditambahi 4 kali bersih. Nah, ketika 4 kali bersih, wayusannu al-itab in hasola al-inqa bisyaf'in, sunnah diganjilkan ketika bisa suci dengan hitungan ganep. Nah, di sini masalah cewek nganggo watu iku dikai coro, ada tata cara di sini. Wal afdol fil kaifiyah, orang juk tukon jagong larutno ngono aja. Golek gilinir. Ora ngono ki. Saumpamane iki kaifiyah dalam cewek dari oek ya, dari oek. Dinyatakan ayyabda'a bil awal min muqaddamis syafaatil yumna wa yudiruhu qalilan qalilan ila ayyasila ila alladhi bada'a minhu summa thani min muqaddamis syafaatil yusra kadzalika summa yamuru atsalis malas syafaatin wal masyrabah jami'an. Carane coba gambarno iki silit. Iki silit. Pertama diawali dari sisi kanan dubur. Ayyabda'a bil awal min muqaddamil syafhatil yumna. Kita awali dengan bagian bokong yang kanan. Silit kanannya gini, berarti diputer ngene, iki watune koret ngene lho. 2 luru watu meneh. Terus yang kedua adalah dari sisi kiri bokong, dari sini. Niki harus berlawan jarum jam apa searah jarum jam? Ditempuk ke. Oh. Tadi ngene to, yo isih ngene. Oh. Ben nek mune rubuh kan yo ketarik. Ya. Terus yang ketiga, maka dari seluruhnya, makanya rada ombak di saka ngarep di. Dadine bole kena, kiwa tengen kena. Dadine watune rada gedhe. Aja watune sak jenthik ayo ora nyenggol kiwa tengen. Nyelempet. Ora nyenggol kiwa tengen. Rada gedhe ya. Ono iki tata cara. Ini secara logika watu kan sebenarnya orang langsung resep ya. Iya. Makanya di sini dikatakan batu itu adalah al-mutahhir al-mukhaffif. Batu itu sifatnya mensucikan, yang meringankan saja dari adanya najis tadi. Sedangkan air adalah al-mutahhir al-muzil. Air adalah yang mensucikan, yang sifatnya menghilangkan. Nek janjane nggo watu ki ra ilang najis. Tapi mukhaffif, meringankan. Ngono lho. Meringankan. Qala fil misbah wal masrabah fi fatira la ghairu majrul ghaib wa majrahu sumyat bidzalika li insirabil kharij minhu fahiya ismun lil mawdi'. Pembahasan bol itu kan nanti bisa kita rasakan. Iki bolongan nek megarke ning jero ana wadah liya ngono sing metu. Iki bol yang tengah itu lho, makanya dikenakno, diresikno. Itu syaratnya pokoknya kalau mau cawi nganggo watu sediakan 3 batu atau 1 batu yang mengandung 3 sisi. Mungkin kita gunakan 3 sisi itu untuk bersuci, berarti ini kadarnya ya gede. Syarat yang kedua adalah wa ayyangqa al mahallu. Wa ayyangqa lan yen to bersih apa al mahallu panggonan. Bihaitsu la yabqa apa illa atharun la yuziluhu illal ma
au sigharul hazfi. Disyaratkan dalam bersuci dengan batu itu adalah sampai tempat yang ada najisnya adalah bersih. Tempat yang ada najisnya itu bersih. Maksud bersih apa tadi sudah dikatakan. Batu itu nggak bisa membersihkan, nggak bisa menghilangkan. Bersih bihaitsu la yabqa illa atharun la yuziluhu illal ma'u au sigharul hazfi. Dinyatakan bersih, disucikan dengan batu ketika tidak ada kecuali athar. Athar itu bekas yang tidak bisa menghilangkan bekas-bekas tadi kecuali air atau sigharul hazfi. Hazfi itu ring arat ini kreweng nganggo dikosok kaya nganggo gendeng sing cilik dikosok-kosok nemen. Ha iku jenenge wis dianggap resik. Dadi nek ana iso rada methuthuk sithik wah. Rada nggaret. Iki ora resik jenenge tetep kudu dibaleni meneh. Dadi nek batasan bersih dibersihkan dengan batu itu seperti apa ini? Pokoknya sudah tidak bisa dibersihkan kecuali dengan air. Oh. Anak isi ketok ndelemo Itu syarat kedua. Yang ketiga adalah alla yajifa an-najisu. Syarat yang ketiga, tadi dari bentuk batunya harus 3, pembersihannya harus sampai benar-benar hilang, tidak bisa sehingga tidak bisa dihilangkan kecuali dengan air. Nek batu wis ora iso. Syarat yang ketiga adalah najis yang dibersihkan belum kering. Burung garing. Li annal hajar la yuziluhu hina idin saumpama wis garing ki ra ya watu ra iso ngilangi. Yo iso nek dikerok-kerok. Ya engko sak bokonge sing ilang. Sing lecet sak bokonge. Ini ranjuk dianjurkan bokonge nganti lecet ra ya ora dianjurkan. Kata ya jifa. Ya jifa itu garing, mbuh garing kabeh, mbuh garing sebagian. Yo intinya berarti bareng ngising langsung cawi. Aja ngenteni rada suwe nek kopet diresi. Iso. Bleber kemana-mana. Wis wis garing barang wis atos saya wis ora iso. Karena syaratnya kudu urung garing. Kecuali ada solusi nek wis garing. Nek wis garing ngising meneh. Ngising meneh ra njuk ana sing teles meneh kok njuk diresiki. Kata-katane nang kene. Malam yahruj ba'dahu kharijun akhar. Pokoknya najis dari bekas berak tadi tidak bisa disucikan kalau sudah kering, disucikan dengan batu ya. Kecuali keluar najis lagi dari situ. Malam yahruj ba'dahu kharijun akhar. Walau min ghairi jinsihi. Sing mau rodok atau saiki rodok encer. Dua ya ngono iki. Atau jenisnya beda. Oh, sing penting ngetokne neh. Ayo, ngotokno meneh. Wa yasilu ila ma wasala ilaihil awal. Terus terkena pada bagian yang tadi kering. Ngono lho. Sing mau garing. Wa illa kafalin jabil aja. Terus yang keempat, wa rabi'uha la yantaqilu walayan taqilu lan ora ngalih apa najis. Najisnya belum berpindah dari tempat keluarnya. Iki yang perlu kita pahami bahwa bersuci dengan batu itu cuma bisa digunakan untuk sesuci dari birak, sekok, ngising, dan dari pipis. Kalau untuk menghilangkan najis yang lain, ono mbelek watu lho ora ono. Terus mbelek watu.
nyewoki kucing gua. Dikatakan najis yang keluar belum pindah dari tempat terkenana najis tadi ngindal huruf wastaqarra fihi. Dadi ini ngising kira yo. Terus metu dari sing gobak rak mesti kene. Anake wis ngupaki ku bokong. Malah pas ndodok sikile ketiban. Sing sikile ra iso ditutup. Sikile ra iso ditutup. Ra iso nganggo watu kudu banyu. Sing nganggo banyu nggo watu ning kubul kedodok. Lah ngono kuwi. Dadi ini bahasane mahal itu mana alladzi asobahu ngindal khuruj adalah tempat yang tersentuh oleh najis ketika najis itu keluar. Itu namanya mahal. Panggonan sing kena disuceni nganggo watu. Saumpama ngaleh wis ndlewer iki hukume ta'ayyana alma fil jami' harus menggunakan air. Saumpama ki kan metune ndlewer. Ndlewer tekan nggon mudun meh rada tekan ngarep. Ta'ayyana alma. Nek metune ki mletik, dene mlumpat ngupaki sikil atau ngupaki bokong yang lain tapi meletik, maka yang bagian tempat keluar boleh dengan batu, yang sudah pindah dari tempat keluar tadi hukumnya harus pakai air. Jadi ini nek isih gandeng tapi ndelewere dawa iki tetep nganggo banyu, wis pisah sing bagian tempat metune najis iki kena nganggo watu, sing nggon ngaleh kudu nganggo banyu. Ngene iki lho dikatakan iki. Jadi ndlewer sama mencret itu berarti iso. Ayo mencret yuk metune kuwi ndlewer ngono lho. Metune rak ndlewer sih. Nek nganu yo solusi ben ra ndlewer krasa pasang iso. Nek kayak anu posisi kayak petenge swagi biasanya mencret. Tang. Wes selang copot garek ngirot sithik. Sak bolongan selang. Nek lewat muni yo jelas ngono. Ngupaki kan. Terus yang kelima syaratnya walayat ro'a ngalaihi akhor. Walayat ro'a ngalaihi akhor yaitu tidak datang sesuatu kepada najis tadi, apapun yang datang. Kan berising ono bekas tai. Syaratnya iki kena disuceni nganggo watu, nek kopet lah bahasane saru lah. Iki ora ketekan barang liya, sampane ketekan banyu. Wis gupak banyu ora kena suceni watu. Atau gupak apa lah. Ora iso disuceni nganggo watu. Najisun ae najisun mutlakon autohirun rutabun ghairul irqi. Barang sing teko kuwi nek sing teko barang najis liya saka njaba. Wis ngisi ngene ana ngene buka golek pitik sisan. Ndodoke ning kandang. Ya ora iso. Atau barang suci sing cuwek. Banyu jan. Mbun bedanya. Heeh, mbun ning suketan. Dadi nek ana cuk barang teles-teles sing ngupaki kene iki dadi tetep iso disuceni nganggo watu kok siji keringet. Dadine ring ngeden rada nemen ngantek kemringet bare teles. Wah, mergane kemringet nek iki gak masalah. Amma huwa wa kadza at-tahir al-jaf kahasatin fala yadur. Adapun jika tadi keringat ataupun barang suci tapi yang atos itu gak masalah. Tempelan kerikil itu gak masalah. Gak masalah. Fala yaduru. Terus syarat yang keenam adalah
wala yujawizu sofhatahu wa hasafatahu. Disyaratkan lagi najis yang keluar itu tidak melewati bokong. Bagi orang ising, bagine wong sing uyah tidak keluar dari batas hasafah. Batangi. Heeh. Nek bokong ya tidak keluar dari garis bokong. Berarti keluar dari garis bokong sudah harus pakai banyu. Hasafah ki kan der. Ngerti ya batasnya hasafah. Nek nguyah ya mesti rada delewer sithik. Delewer sithik masih di hasafah masih enggak apa-apa. Tapi keluar dari hasafah, keluar dari garis hasafah bunder itu. Neng batange sing rada mudhun, neng tekan nggon telor enggak apa. Wis ora sah disucani nganggo watu. Ngono lho. Iki jenenge ala jaliza sofhatahu ai jani batu burihi fil qaid wahya mayandamu minal il yain indal qiyam. Sing jeneng sofhatahu bokong ki bagian sing nalikane ngadeg nangkep. Empuke rak loro to. Berarti nek wong lemu semakin lemu berarti sing ora bokong ombo ya. Sing diarani bokong sing Iki dikatakan ngono, wis metu saka garis sofha. Bokong. Nek isih pada bagian sing nggon bokong sing wong ki nek nalikane ngadeg isih nangkep iki isih kena dijelani nggo watu. Oh. Ngono lho. Tapi nek wis metu saka bagian sing wis ora nangkep, wis ora kena dijelani nganggo watu. Berarti ndelok ono wong ya. Ah. Nek lemu Iso ngukur dhewe. Ngadeg. Oh nek samane wong cewek yo ngadeg kan rada kenyet-kenyet tapi ombo kan. Iya. Orang cewek tetep ngadeg yo mlayu lulu baju dadi kenyet-kenyet. Iya. Rata malah. Nek urung metu saka bagian sing nangkep nalikane ngadeg iki sing kena nganggo watu. Ding nek wis metu hukume ora kena. Sing maksud hasafah sing wis ora kena nganggo watu itu keluar dari hasafah, yaitu keluar dari kepalane dakar. Metu saka ndase dakar. Maksudnya iso dipahami masalah ndas dakar itu jelas. Terus ane saiki. Wala yusibuhu maun. Najis yang bisa disucikan dengan air syaratnya adalah najis itu tidak terkena air. Tadi sebenarnya sudah masuk pada bahasan wala yajibai. Wala yatro angalai di akhor. Meh rodok padha tidak terkena air. Wairu mutahhirin lahu. Yang air itu tidak mensucikan. Yang di situ tidak mensucikan. Nek banyune oke sih enggak masalah. Dadi nek banyune sithik tok yo ngupai iku malah dadekno ora kena nganggo watu. Dari kata ini njuk ngene ada kesimpulan. Saumpama sing digawe cewoke watu sing teles ya ora kena sebabe pas tempelno malah dadi teles. Nek watune kudu garing wong nanti ana syarat kudu iso ngresep. Kudu iso ngresep. Saumpama watune teles iki ora kena. Wa antakuna al ahjar tahiratan. Terus disyaratkan lagi batu yang digunakan adalah batu yang suci. Batu yang suci bekas sing wis digawe cawit berarti ora kena digawe cawit meneh. Lah di sini sing kene kok sing dibahas adalah batu. Dikasih keterangan
Wa'lam anna kullama huwa muqisun ngalal hajar al haqiqi wa huwa ma ida wujidat al quyut al arba'ah fayu sama hajaron syar'iyyan. Kita yang dibahas di kitab ini kan batu. Sebenarnya bukan batu. Untuk dibahas ini diterangkan. Segala sesuatu yang disamakan dengan batu secara hakikat maka hukumnya batu. Dalam kategori bisa digunakan untuk bersuci. Ketika ditemukan 4 koyit, 4 pelanggaran. Badune saiki ora kudu watu, sing penting ana barang netepi perkara papat iso diarani watu di dalam kategori iso nucekke, iso ngganteni fungsine watu digawe sesuci. Nalikane netepi perkara papat. Sing siji al awal ayyakuna tahiron, satu harus suci. Apapun barangnya asal suci. Maka jelas di sini bentuke watu tapi najis kaya dene tai garing iki ora kena. Ngono lho. Yang kedua ayyakuna jamidan. Yang kedua adalah barang yang digunakan adalah atos. Atos itu Atos itu artinya enggak merosot. Lebih anu cenderungnya itu enggak merosot. Kan ayam lemah. Heeh. Lemahnya dia lu tempelno palang kraket ngono lho. Tak kena. Jamidnya itu orang ngono. Yang ketiga adalah ayyakuna qolingan lin najasah mungsifan. Syarat yang ketiga tadi satu harus suci, yang kedua adalah jamid, yang ketiga adalah qoli. Diarteni nek basa Jawa bedol atau bisa meresap dari cairan yang ada. Watu kan iso meresap. Berarti gombal iso meresap, ya iso. Tisu iso meresap, tisune rada apik, ana tisu sing rontok kan. Iya. Ana lho. Apa kae sing merek opo ngene rasane kok rontok kan tenan. Fala yuzi'u az-zuja, dari kata dari kolek bisa meresap, maka sesuatu yang tidak meresap maka tidak boleh. Kaya jenenge kaca pring kulite ya, kulite pring. Nek sing jerone pring ana sing ngandakno kena sebab wis iso meresap. Walat turab al-muntasir, dikelafi turab as-sulfi. Syarat yang keempat adalah ayyakuna ghairu muhtaramin. Barang itu bukan barang yang dimuliakan. Barang sing mulya ki apa? Barang sing mulya itu satu adalah makanan manusia, yang kedua adalah panganan jin. Iki gak boleh. Galung. Panganane manungsa kan roti. Roti garing satu ngono kan atos ya. Dicari kena ora kol resep kowe. Ora kena. Roti panggang. Ayo, engko sebabe iki ana sing ratri ora. Iya. Panganane jin balung. Ya ora kena, sebabe kapan digecek kok ana sing ratri kok. Ana balung gak disimpen arek tangane kok digecek wong gak kejinan. Mungkin dia dadakno kejinan aku nunggu sembarangan. Kalau azmi kok dene balu wakal juz'in min kaya sini wayati wa ini. Juga termasuk tidak bisa digunakan adalah sebagian badannya sendiri, tanganku garing iso meresep saking kasare tempel kaya. Nggo tangane dhewe atau tangane wong liya. Terus nganggo buntut kewan sewu kereta. Ora kena. Yang bagus. Terus yang gini ada sebuah tatimmatun wa ira istanjabil ma sunnah takdimu kubuli. Masalah tadi bersuci dengan batu tadi syaratnya
adalah ada 8 tadi. Terus barang-barang sebagai pengganti batu adalah yang penting memenuhi persyaratan 4. Yang pertama adalah suci, yang kedua adalah jamis atau atos ora rontokan, yang ketiga adalah polik bisa meresap, yang keempat adalah tidak muhtarom. Ngono wae. Sekarang arek takon kerdus kuwi kena apa ora? Iki kena apa ora? Kita lihat 4 perkara ini masuk atau tidak. Ngono. Nah, saiki njokan saumpama nganggo watu tok sah, nganggo banyu tok sah, sing apik nganggo watu karo banyu seperti yang dilakukan oleh orang Madinah. Saiki dingendikake masalah tata carane cewek, wa idza istanja bil ma. Nek ana wong kok cewek nganggo banyu disunahke. Takdimu kubulihi ngala buburihi wa maksihi fil hajar. Ketika cewek nganggo banyu disunahkan cawike sing ngarep sik, wong ngising mesti ngulo. Maka cawi dengan air yang kita cawi pertama adalah kubul dulu. Setelah itu baru bubur. Tapi beda karo nek nganggo watu. Wong ngising mesti nguyo. Biasane ngono kuwi. Ngising njuk nguyo mesti. Arek cawe kok nganggo watu disunahno bubur sik gek bubur. Ngono lho, terus sakwalike nek cewek nganggo watu karo banyu itu berkebalikan. Nganggo banyu diawali saka ngarep njuk mburi, nek nganggo watu saka mburi njuk banting. Wes satu step. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.